Dalam memang kok wis ganteng bener putu nendi. Aduh sok pisan. Aku ganteng men. Piye Dek iki? Piye nyapa? Arep bodo rong enek THR mlebu iki. Tenang. Terus piye? Sepurane ke ya rong iso duwe ngowahi THR sampai kecekelan bodo. Kira apa to ya? Pecalenganku dibuka. Pecalenganku. Eman-eman ora? Lah piye tinggi butuh? Lah aku nyalani ora tinggi butuh omah-omah nyapa eman-eman. Tinggi kebutuhan omah ya ora eman to Pak. Calenganku pitik ya lumayan betok. Seumur cilik. Kajibune. Tapi yo mek titik lho Pak calenganku. Titik. Tapi titik. Calengan suarane ubuk-ubuk iki suarane kertas tok ya. Ya itu rane blonjo ngono Pak. Iki suwi dalam nyelengan ya ndak badangan ini. Ya rong suwi rong ana setahun kok. Iki. Kurang. Buka iki. Tapi ya. Ora cekelan kok banget dibuka to ya. Buka ya. Dibuka mati lho. Taruh mati tok.